Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Kepala Sekolah ingkang kinurmatan, Bapak Ibu Guru ingkang kinurmatan, ugi para kanca-kanca ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin monggo kula lan panjenengan ngaturaken raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kita sedaya nikmat hidayahipun saengga punika kita tansih dipun paringi saged kempal wonten mriki kanthi sehat walafiat. Mugi kita sedaya kalebet hambanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang beriman lan takwa dumateng Allah. Shalawat ugi salam mugi tetep dipun paringaken dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, para sahabatipun, ugi para kaum muslimin sedaya. Mugi-mugi kita sedaya kalebet umat beliau ingkang purun kanthi sae ngamalaken ajaran Islam kanthi leres. Salajengipun sampun sawetawis panjenengan lenggah kula ngaturaken pambagya sugeng rawuh. Panjenengan sampun keparing rawuh ing adicara menika. Awit saking menika kula ngaturaken agunging panuwun. Wonten ing pepanggihan menika tema ingkang badhe kula aturaken inggih menika pendidikan kagem kelestarian kebudayaan Jawa. Pendidikan menika nggadhahi andil ingkang ageng anggenipun nglestariaken kebudayaan Jawa. Jalaran saking pendidikan kebudayaan menika kita saged paring ilmu saha pituduh menapa kemawon ingkang wonten ing kebudayaan Jawa. Kebudayaan Jawa menika sakmenika sampun wonten ing jurang kepunahan. Jalaran sampun sekedhik generasi nem ingkang nerasaken lan nglestariaken kebudayaan Jawa. Kebudayaan ingkang badhe ical menika saged dipun uri-uri kanthi peran saking sekolah, nggadhahi peran ageng kagem pangkaderan generasi nem ingkang badhe kemampuan wonten ing kebudayaan Jawa. Mlijinipun kebudayaan ingkang badhe ical kanthi dipun pabiyantu kaliyan peran saking siswa, insyaallah kebudayaan Jawa menika saged lestari. Pendidikan budaya menika saged dipun dadosaken pambekalan para siswa babagan kebudayaan Jawa, saengga para siswa lulusan sekolah menika nggadhahi bekal babagan kebudayaan Jawa saha siap terjun wonten ing tengah-tengah masyarakat kagem nglestariaken budaya Jawa. Para siswa ugi saged nularaken ilmu ingkang sampun ketampi saking bangku sekolahan dumateng masyarakat ingkang tasih enem awon babagan kebudayaan Jawa. Saha siswa ugi saged ngangsu kawruh babagan kebudayaan Jawa ingkang dereng dipun ajaraken saking sekolahan, sahingga para siswa menika saged nampi pasinaon budayaan Jawa saking kalih sumber inggih menika pendidikan formal saha saking masyarakat. Kados tuladhane nglestarekaken budaya Jawi inggih menika unggah-ungguh dumateng tiyang ingkang sampun sepuh. Kados tuladhane nyuwun sewu, derek langkung, Mbah, inggih menika tuladha ingkang leres. Nanging mboten sedaya para tiyang nem tumindak sae dumateng tiyang sepuh. Amargi tiyang nem ing jaman sameniki kurang anggenipun srawung ing masyarakat amarga sampun kepencut dumateng budaya barat. Inggih menika komunikasi mawi jejet, inggih menika para mudha monggo nguri-uri budaya Jawi kanthi cara nggunakaken basa Jawa kanthi sae
lan nglestarekaken budaya. Dolanan-dolanan Jawa nglestarekaken kesenian-kesenian Jawa lan ugi tresna marang budaya Jawa. Supados budaya Jawa menika boten ketinggalan ing jaman globalisasi saking budaya-budaya barat, sehingga generasi-generasi penerus benjang saged ngrasakaken lan saged mangertos budaya-budaya ingkang tansah diuri-uri ing Jawa menika. Mugi-mugi kanthi pendidikan budaya menika generasi enem saged paring pambiyantu ingkang ageng kagem usaha anggenipun budaya Jawi menika tetep lestari. Kula pribadi mbok menawi anggenipun kula matur wonten ing ngajeng panjenengan wonten kekirangan tata krami, kula pribadi nyuwun agunging pangeksami. Akhirul kalam wal afru minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.